Tane iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Kersane Bapak Lurah Kang sarta panitia ngresake adiku wedok Dik Lintang Kairo supaya ikut menghibur bersih desa Sumberjo pada malam hari ini. Wah ya, dibalik pelok. Iya. Dik Lintang Kairo supaya kon ngadeg luwih dhisik. Disepoti yo mecah sepining swasana. Disepoti aja dipleroki irama seger. Oh ya. Mangga Dik Lintang Kairo katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ras. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran Bangke keri ing jaman Sekali lagi Mas Arya ing jakopo iku budaya aja ditinggal kapribaden ketimuran Bangke keri ing jaman kok ya sing eling ing jakopo iku budaya atur nuwun. Wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat lho. Alhamdulillah, dangu mboten kepanggih nggih, Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Nggih. Tamu kangen kalih kru Asta Brata. Iya. Nggih, Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Dan sak benik ora ketok Nggih. disawang ngoten niku. Nggih. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ora? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Asta Brata. Alhamdulillah matur iya. nembah nuwun sangat kula, Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to, Mas. Sinden nek gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Iya. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, nggih. Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu Aja Karisma. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne, Mas. Nggih, heeh. Ndungane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sak mangke ngadani adicara bersih desa utawa nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, Nggih. semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah
Lipah roh jinawi alah nggih. Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, ora? Ya ngantuk turu ning ngisor meja ngono kuwi lho. Nah iya, dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih, mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke, ya toh. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, prioritas. Ilmu kuwi ora iso entek ning bondo iso entek. Ya, betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah, Mas, insyaallah nggih. Nek cita-cita sementara kuliahe ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja, Mas, insyaallah. Semoga nggih. Kok adoh men to Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya. Oh iya. Ning TikTok kowe jarimu anu. Napa? Gandeng jalan Yogyo. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran gak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar iki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora pacaran. Saiki? Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Iki permintaane Bapak Lurah, aku kepengin. Oh nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. Anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, ya engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Podang kuning mawon? Podang kuning boleh. Nggih. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Asmarandana, nggih. Mangga, yuk. Nadian wujud temong peksi Tapi aku juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Kok luwak-luwak iki. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Cakep aja. Guyu aja. Lanjut. Golek
Goleki si podang jenar. Jenar niku napa, Dik? Kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau Wilis sanes? ya, wilis ijo kuwi basa Oke. Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? Kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah, sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh. Kok sendiri? Ya sendiri, pasti belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Yaitu adalah ayahe Wara. Wah. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek sitheng nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang Kuning. podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Weh, Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Mangga ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhitipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggole sing tak sayang mubeng miterangkan goleki ora krasa iso awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyayang Kleyang tak sawang mencak ing ngepang Kekancangan terindik saka kadoan sarwi ngoceh dewe ngalih pencokan Kilekai tak suwon mbak ojang icin podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise Iba bunga yen katon nyanding slirane ora bakal atiku keki wong liyan yen si podang andutut ati kepranan Naramanda atiku tansaya datra Yo. tasranani Hey. sepikat mulut Hey. Astaga
dan ati keterangan menda atiku tansaya dotra kasanani sempikatku tepero. Wah, luar biasa. Dik Lintang. Nggih. Mbok menawi karenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Ah, nggih, Mboten Bapak. ketang nggih sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, ngono. Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Lurah. Bapak Kepala Desa. Pak nggih. Sunari, semoga wawan pangandikan mumpung niki diabadikan lewat live streaming Bapak. Nggih, monggo. Kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Bapak ngaturaken sepatah dua patah kata nyuwun dawuhipun. Duduk, monggo. Nggih, sugeng dalu Bapak Kepala Desa. Ya sugeng dalu, Nggih. Nduk Lintang. Nggih, Niki kalih sinten, lho? kula Ayah Ibu. nggih kalih Bapak. Teng pundi Ayah Ibu? Dalam Mboten mlebet. Ayah Ibu. ayah ibu datang wingking Oh, gitu. Bapak. Nggih. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu. Nah, pripun nyuwun dawuh, nyuwun sepatah dua patah kata. Kados pundi komentaripun pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Nggih, kesan Monggo. dan pesannya Nggih, Bapak. nyuwun ngapunten. Nggih, terkait kalian pagelaran wayang kulit Ki Dalang Akbar apa Akbar Syah Alam. Saalam Nggih. kalian Nduk Lintang Kairo. Dan Nggih. kampun memangnya banyak niki kehendak masyarakat termasuk kaum ibu Oh, ngaten nggih, nggih. pengen koyok nopo toh daripada namung liwat nopo kuwi jenenge HP, YouTube YouTube, nopo? YouTube, nggih. Tutup. Kan penasaran Penasaran daripada penasaran ditekake. das kula sewanteng jenengan kali Alhamdulillah. Nduk Kairo kan ngoten Nggih, matur awale ngoten sembah niku nuwun, Bapak. dados kawula sama perintah desa namung nuruti kehendake utamane kaum ibu. Lah kinten-kinten cocok napa mboten, Pak? Nggih. Yo, piye to? Wong jenenge diundang rene ora cocok nggih. Yo Tahun kudu ngarep cocok. dalange mboten ganti, setuju napa mboten? Bangga setuju. Nah, setuju. Bangga Suara rakyat, setuju. suara Tuhan, Pak. Iya. Nggih. Bangga Nek setuju. tahun ngarep wayangan dalange kok mboten kula, nek celorot ijo kan kulon kula mboten melu-melu. Oh, siap. Siap. Wong Tak- mikul suket Mas Deh. Tak jori abang. Neng mesti menang abang lek. Ah, iya, nggih, nggih, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, wonten Niki dawuh malih. niki wau pesan saking Bapak Sutoyo. Oh, nggih. Nggih. Niku wonten iki kudu cantumne pengen gending napa niku jenenge Blitar Malang. Blitar Malang napa niku? Berarti Karangkates. Oh, Wah. Kanton nyebut Karangkates lho, Pak. Karangkates. aku lek mikir tak relani. Jariku tak wolak-walik. Nyun kampun, panjen kula nunggu kalih seni niku panjen kula demen. Nggih, Ning nggih. sayange kula wegah belajar. Oh, nggih, nggih. Tapi seneng. nggih. Seneng, nggih. Seneng Seneng, gelem nggih, nanggap niku pun jos. Nggih. Senenge kliwat bendak taun nggih nanggap. Nggih, lakoni kok Bapak. Lagune Blitar Malang. Nggih, Blitar apa Malang. itu Karangkates. Nggih. Walah, lele aduh. Nggih. Bisa, Dik. Nggih. Oke, di sini dulu ya Bapak, kali ngancani Dik Siap, Lintang. nggih, nggih. Oh niku Dik nggih Lintang. bare niki kula nggih tak nyanyi nggih. Oh siap. Wah, nggih. Oh, Siap. saged napa mboten niki panjake? Napa-napa? Lagu gendinge meneng. Apa kok? Meneng yo rasa ditabuh to, Pak. Monggo, Dik Kairo, monggo di Kampung. Karangkates. Karangkates. Nggih, monggo Karangkates. Langgam ya. Dilanggamnya dulu.
Mangga. Mangke joget nggih Bapak nggih. Oh joget. Mangke siap. Kendangane gonggo mino, tayub tulung aku. Oke, nggih ayo. Yuk, mangga. Karang Kates dados di Lintang Kairu bersama Asta Pratama. Yuk. Kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing asperwetan Jogete Mas terus tumetes atiku teratapan longga cecer sona halus rek manik koran lawas pinongko dadi kasure
Yes, Bapak. Nggih, kados pundi, Iki Bapak? tasik setunggal buntutan. Napa niku? Sisi deman. Oh, nggih sesi deman. Sesi deman. Ben dikancani. Nggih, monggo. Ya ampun, matur sembah nuwun sanget, Bapak. Sampun repot-repot, matur suwun. Niki. Mbak Renjel, sesi deman ya. Ya, jumeneng ngancani di Lintang. Monggo, Mbak Renjel. Nggih. Nggih. Sampun, Bapak. Nggih, matur sembah nuwun sanget nggih, Bapak. Lancar rezekinipun, nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Ngatos-ngatos nggih Bapak. Ngatos-ngatos, Bapak. Anu Mbak Renjel, Nggih, ngancani di Mas Lintang Akbar. ngaturaken nuwun inggih menika langgam sesideman. Langgam sesideman. Menika nggih made in Blitar. Karya Made in besar Blitar. Ki Haji Sukuron Suwondo. Nggih, lenggahipun di tengsanan kulon mriki. Ya, sesideman langsung buka celuk mawon. Buka celuk nggih langsung gini Nggih, langsung. Ya, coba kaya ngapa? Mangga di Lintang bersama Mbak Renjel. Ya. Yuk. luweh becik patenono timbang pepisahan retyakan sulestyo tari wangi semudono barang kula Liwat jincanging alismu tatandor anggelandang rasaning atiku senadyan wasling serayo swaku aku isih mampu ngeladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ketugon ngirimu jiwa ragaku aku kehormatan mapro hubungan pinjo Ugi menika wonten pamundutan kagem tombo lungkrah saking tim Wirawiri menika ngersakaken setunggal selindang biru angka kalih Gambang Suling nggih dipun pinangkani. Yuk dilanjut monggo. urip ana kutha gedhe kowe tatokane ngasai sini kowe apa wae senatian sesida